Posisi tas mulai kerja, tapi saiki enggak ngeruk teletong sik lur. Istirahat sik ngeruk teletong. Sebabnya mek titik. Teletonge mek titik diguak meneh ae. Iki garap liyane isih ya makani sapi, mbek ndelok. Oh, sapine mari diguyang weke bapakku nang. Rada ricik titik. Ajane lek mek telu iki kurang, Lur. Ya, iki mek telu iki. Sakjane kurang mek telu iki. Rumatan telu iki kurang. Lek bek menawa nang kono ana sing kate ngenehi rumatan. Enggak apa-apa kene gelem. Ngenehi lho tapi yo. Ora nitipno rumatan, ngenehi rumatan. Aku lek dikeki sapi situk kas gelem iki. Sapine enggak gede-gede, wis biasa-biasa. Sapine wong desa wis ngene iki. Mangane mek suket. Enggak katik mangan compor-comporan wis. Oke, yang penting semangat. Salam semangat.